Ngene. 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 Oh ngene sih. Ngene terus ngene. Oh ya Allah tadi ngene sih. Pak Warono sing Ngene ta? Ngene terus. Lah Keri iki golek ngene. oh ngene ta? Oh iya. Ayo. Akari manis, aku yang manis nambyai kula. Ya bisa ngawi. Pak, kesukaan makanan apa, Nduk Cayu? Saya sukanya makan bakso. Sing paling disenengi apane Pak takono? Bakso. Kita gendeng bocah iki ya, Bos. Bakso nggih. Iya, bakso. Damel sosis napa mboten nun sewu? Bakso yang ada mie-nya, Mie, oh ya. ada sosisnya, Sosis. terus nanti kalau dimakan metu kecap. Alah. Aku suka itu. Paten ono le bocah iki le. Sabar. Yen liwat aku kelingan, ku bokae. Loh. Yen Loh, tak loh. goleren. Anu, Bos. Amit, Napa? iki bocah iki sokoke mati sisih ketoke.
sembah nuwun. Ya. Udakara taun 90-an no. Piye? Aku wiwit SD nganti SMP iki asring nderekke bapak. Mbah Sukron Swanda saben ngasta pakliran ana laladan grogol kene ya hajate padha ya kuwi bersih desa mung saiki dadi selan ageng. Oh iya, kowe cilik wis aba rene ya. Yen biyen ki piyayi mirsani wayang ki mligi mirsani lan mengamati mencermati lakon era bapak biyen. Ya. Mula saelingku yen jaman biyen ki sindene bapak ki mung 2, 3 ngene wis apik. Iya, ning saiki perkembangane jaman dadine beda, Nduk. Wayang merupakan media yang beraneka untuk memberi hiburan segar kepada para warga masyarakat khususnya wewengkon Grogol. Iya, Pak. Saiki piyayi mirsani wayang ki niate renorno ana sing pancen gatekke lakon, gatekke wejangan, ngrungokne karawitan. Iya, ning ana uga sing kepengin gatekne guyonane pelawak, ana uga sing kepengin gatekke suarane sinden nganti tekan egolane waranggana. Oh, wong nonton wayang saiki corake renorno niate pirang-pirang. Kaya ngono kuwi. Mula jaman saiki iki yen sinden 5 ngene dianggep sithik, Nduk. Minimal ya 6 kaya bengi iki merga pancen sinden sekarang adalah merupakan bunga pentas yang tidak pernah layu di sepanjang malam. Iya, Pak. Lan iki ya pancen ya wis trep karo jamane. Jaman saiki wong nyambut gawe iki wis ora leren, Nduk. Butuhake hiburan yen nonton wayang mung disuguhi cerita karo wejangan. Iki mengko ndak malah saya kesel. Mula men ada penyegaran yang gatekke karo kaya apa to ayune sinden. Mula sinden saiki racake mesti nom-nom kaya ngono kuwi. Tuwek sithik umur 55 langsung dipateni ya, Nduk. Kejemen kaya ngono kuwi. Ora paribasane kaya ngono kuwi. Ning upamane sak perangan ageng para ibu-ibu, para bapak-bapak anggenipun mirsani wayang butuhe arepe menikmati kecantikan sinden niku janjane nggih mboten salah. Niku mboten salah. Merga napa? Survei membuktikan embuh Karanganyar Solo, embuh Ponorogo, embuh Jaten, embuh Grogol sawo pisan. Sing jenenge Piyayi Kakung mesti ada ketertarikan untuk melihat kecantikan wanita. Iya toh? Kaya ngono kuwi. Dadi Piyayi Kakung kok nyawang karo sinden, menteleng ngono iki mongko lungguhe karo ibu paneme Pak Lurah nyawang sinden. Bu Lurah aja nesu, pancen kodrate ngono, Bu. Sing jenenge Piyayi Kakung nyawang sinden ayu tek ora tertarik kuwi wajib dipresakne, Nduk. Iya to. Kaya ngono kuwi. Kanggone sing Piyayi Kakung sing nom-nom kuwi ora nom ra tuwa padha wae. Sing sepuh nyawang sinden ya karo batin. Wah, cara krupuk ya kemremes lho iki ngono kuwi. Iya, Pak. Kaya ngono kuwi. Lah, mula wayang iki pancen media yang sangat komplit. Iya. Mula dalam rangka ya kuwi tasakuran selan ageng utawi kaprahe bersih desa, warga masyarakat ing Grogol Sawu Ponorogo nyawiji dadi siji guyub rukun gotong royong mbangun Grogol. Iya. Dipandhegani karo Bapak Kepala Desa Pak Jalu Prasetyo. Matur nuwun Pak Lurah. Nadyanto nembe menika pinanggih ning kula remen kula marem. Merga pancen piyayi niki alus, Nduk. Yen wayang ya Prabu Puntadewa. Iya, alus lembah manah. Kaya ngono kuwi. Ugi sinengkuyung dening Ketua Panitia Pak Edi Suryono. Mboten kata lumpen seksi wayang pagelaran ing dalu menika Mas Agung sing wis bola-bali koordinasi karo awake dhewe lumantar telepon. Iya, matur nuwun karo Mbah Mudin Nuril Huda ya, Mak. Ingkang dalemipun kangge transit kangge dandan kula sak kanca matur nuwun. Jan daleme ya apik, daleme resik, kamar mandine ya pirang-pirang. Ya, mung emane kamar mandi pirang-pirang ora enek ciduke kabeh. Wis sing goblok iki kowe jaman kemajuan ra ngangge jibur ngono kuwi. Wis enek kerane kok ya. Ana sawere. Sembah nuwun Mbah Mudin, mugi-mugi kalian ibu panjang yuswa sehat walafiat. Amin ya rabbal alamin.
kalian Mbah kami tuwa Sugiarto sing terkenalin sinten Pak? Plegek. Pak kami tuwa Plegek. Nggih, iki bingung aku tak kira plegek. Ayo, Plegek matur nuwun Mbah Wo dan semua kru panitia Selan Agung dipangestoni karo Mbah Haji Saito ugi lan ugi dumateng Bapak Ibu para kiai alim ulama sumrambahipun Pak Camat, Pak Ndan Ramil, Pak Kapolsek lan jajaranipun ingkang sampun kepareng mangestoni pahargyaning ratri menika kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami. Ya, monggo 23 dina tanpa pedhot ya, Mak. Luar biasa panitia. Ora mantra-mantra hajate wong sak desa prasasat kaya hajate wong sak provinsi, Nduk. Ing atase kegiatan kok non-stop nganti 23 dina yen ora piyai ngrogol pancen piyai sing kompak guyub rukun menyatu dan menggunakan rasa persatuan yang luar biasa mokal bisa mawujud endahe pahargyan kaya bengi iki. Mula tepuk tangan untuk panitia ngrogol yang tercinta. Ya. Hebat luar biasa. Entek ya pirang-pirang tur tidak swadaya kepada warga masyarakat nggunakake dhuwit desa tambahi donatur dan lain sebagainya. Ya. Wis matur nuwun tanpa upama ya, Mak. Muga-muga ora mung Pak Lurah perangkat lan ugi sumrambahipun masyarakat sedaya kemawon ingkang kepareng rawuh mugi-mugi tansah ginanjar kawilujengan niring sambikala pinaringan wujudipun kanugrahan saking Hyang Agung rejeki ingkang melimpah ruah kebak barokah pinaringan wujudipun tentrem lahir batin keselamatan donya akhir putra putrinipun dados lari ingkang soleh lan ugi solekah Allahumma ana bintang tamune sapa sing wis diantu-antu karo piyai kene ya kuwi Cak Percil CS ya gandeng iki wis tengah rolas ayo ndang ditanjakke ya monggo Cak Percil CS kaya biasane wae apa serampatke ya monggo Cak Percil CS pun diantu-antu pun dikangeni kalih piyai ngrogol mriki katuran pinarak wonten panggungan gabung kalian kanca-kanca Madangkara yo Oh
Sampai pagi. Rasa tenan Cak Pertil. Fisiknya luar biasa. Pancen leres. Nyapa lo lagi metu. Sabar, Bos. Nyapa lagi metu kok awakmu emosi kuwi lho. Mongko wis tak lem lho, fisiknya luar biasa. Luar biasa, kamu itu kuat. Kuat, powernya hebat. Sehat. Kesehatanmu itu wajib dijaga dengan berolahraga. Kapan le olahraga le ora joget ngene iki ya? Lah nggih ning omah ya ora tau, ora pernah. Iku lare pundi? Sing ngedang lare pundi? Wonogiri. Ana giri gawan kono. Oh ya ora wani lak Wonogiri liyane wani aku sih. Lah nyapa lho awakmu kok muring-muring karo kono kudune wong Mangsamu. Lah mangsamu joget diterus-terusne boyok pedhot. lho jenenge menungso. Apa meneh piyayi Jawa. Kuwi nak ditambahi kudune matur nuwun aja malah muring-muring. Lah kowe apa-apa kabeh ditambahi gelem. Matur nuwun. Umurmu ditambahi dawa gelem. Gelem matur nuwun. Tapi lara, bosok ning kamar gelem kowe. Ya aja ngono to, Bos. Ning wong urip kuwi, Cak. Pripun? Sing jenenge wong urip aja nganti ninggalake tembung ibu. Iman, budaya karo olahraga aja nganti lali. Nggih, nggih. Mula olahraga malam malah karo berbudaya ya joget ngono kuwi nyatane jenengan joget serampat ya apike kaya ngono ya. Lah nggih. Wong kula niku kalih jenengan niku napa lho sing boten? Lah nggih. Napa melih niki teng wilayah mriki, desa mriki. Grogol sawo. Paribasan grogol lara percil sora. Lah iya. Mula ketokno, kasektenmu ketokno. Ayo, Pak. Iki mau ibu-ibu wis padha seneng lho. Dong tung nok tung nok tang Oh, iya lho ben seneng ya iki. niku. Nyenengke wong iso Eh, dakok. wong kula niku lak Ganjarane gede. Mbah Lurah Jalu niku kanca akrab. Sentaun niku kalih kula. Mandeko. Aku lak wis ana sebab kula niku wong budaya mulai riyen. Dados kula ngaten iki nuwun sewu. Oh. Dados kula boleh wonten tempat-tempat napa-napa niku. Dados jenengan. Lah, niki Mas Percil Mase kula niki Le. saben mireng napa gamelan ditabuh, napa melih serampat, niku mesti joget. Aja kok gamelan ditabuh, gamelan nang trek wis dijogeti kok. Nggih, kula kan pedhot turun anu kan kula kalau wingi tengene daleme Pak Purnomo. Kula kan pedhot, Mas. Pernah pedhot. Ngapa? Jenengan mboten usah bujeng jenengan. Lah Niki napa? kula niku saestu niki dalu niki luar biasa. Ning awake dhewe niate lak menghibur warga masyarakat Grogol. Ya menghibur tapi lak boyok pedhot sampean tanggung jawab. Lho piye carane kan jenengan penari ya duwe strategi. Nah, Ngono to. Iki lak umur gak ana strategine belas iki. Tapi kan olah pernapasan kamu bisa. pernapasan apane urung keimangan belas mau aku. Ya ki mau apa sing lagi awak dhewe teko langsung metu kabeh. Jenengan teng daleme sinten wau? Transit. Daleme Pak Mudin. Alah. Lho Aku nyapa to? sesuk Kopen teng mriku. Ngene Mbah Nuril. Sopo? Pak Mudin. Mbak Mudin Nuril. Nggih. Sing ben malam satu pengajian to. Leres. Alah tenan. Sampeyan ciduke enek ora? Ora neng. Malah ditulisin nang jero saklar sanyo dilarang dihidupkan. Loh, saestu niku wau. Jenengan kan mboten jenengan untir to? Ora tak untir. Lah tak untir lah kok nyemprot ning raiku malan. Alah iki jane iki omah apa jebakan Batman ya. Lah kok sik to kok gak nganggo ciduk terus awakmu mau mengguri piye? Akhirnya tak tutul-tutule temboke Mbah Mudin. Lah gilani. Lah piye? Awakmu kok malah- Lah darurat to, Bos. Menika acarane pun luar biasa. Acarane Dadi apa? acarane ora mung bengi kitok, acarane sak ulan nutuk. Lho. Berarti 30 dina. Iya jenenge iki kan Selan Agung lagi ngaten nggih. Nggih Selan Ageng. Niki Selan Ageng niki ben taun niku ngaten niki. Nggih. Kula pun ping pinten mawon teng mriki punan. Wis ping Nggih. pira? Ibu-ibu ning kono mau, Heeh. aku ora ngopo jak foto. Temason wong loro. Ora usah mbok omongne sing tuwek-tuwek mau. Tapi kula gumun, jan gumun saestu lak Ponorogo niki sak desa sakmene kae ya. Niki sak desa nggih ngeten iki nggih. Ora grogolan to. Grogolan tok nggih ngeten iki nggih.
Bapak Ibu remen nggih kali sak percil nggih. Aku tukaran mobilnya. Lah, nek wani karo aku maju oleh rene tak atas. Ayo. Marem sanget. Marem. Napa malah tenggene niki Mbak Lurah Pak Jalu. Nggih. Niku kan kanca plek kalih kula, Bos. Pak Jalu Prasetyo. Nggih Pak Jalu niku. Oh, Masa kanca? Lah, aku ki Pokoke yang wonge apik kok mbok aku kanca. pokoke ya kene iki kanca. Pokoke ya kene iki apa sih? Ala wilayahe boten boten grogol mawon. Mriki wonten 8 dukuhan. Dia Kerajaan Karangjati. Kerajaan Pandan, Mijil, Mingging, Klanan, Kalisobo, Karangjati, Grogol, Gombak. Loh, awakmu Iya, kok Pak. iso ngapal? Lah rapal piye nek tulisane iki lho. Alah. Ditulis iki lho. Ngomong awakmu wis kulino rene karo Mbah Lurah. Nyapa kok iso mbok omongne maca? Niki kan dalane pun ditembusne. Leres. Gombak Tembus. kalih Nggih. Pandan. Nggih. Iki apene dicor. Iya. Benjing badhe wayangan teng mriko. Amin. Nggih, nggih. Ning kono Rencana. tiwas tak enteni lho. Rencana. Niki wis tak enteni dhewe. Ya sementing awake dhewe ki ndonga sapa ngerti sosok ditelepon karo Mbah Lurah. Amin. Ngono Ayo, to. muga-muga. Sesuk wayangan ning kono. Iya. Iki masyarakat seneng, ibu-ibu seneng. Nggih. Lho ningali wayang kados ningali pengajian lho. Lah, kok Ibu-ibu iso? seneng mikir, ya ampun percil gantenge ngono. Atere ngoten lho. Lho, ora percaya sampean. Ora percaya. Wong Percil elek. ganteng napa elek? Elek. Sampean aja melo-melo, Bos. Muni elek Wah, ngono kok. Ya iso tak buang. meneng. Aman meneng saya. Jujur Bu nggih, jujur nggih Bu Jujur, nggih. nggih. Ya. Percil ganteng napa elek? Elek. Oh, elek ngono lho. Aku meneng lho Ki San. Ngono kok iso sombong. Krungu sampean. Lek Sik, sik. Nun sewu ibu-ibu, jujur nggih. Pak Dalange ganteng napa elek? ganteng. Pak Dalange ganteng napa elek? Ganteng. Sekali lagi, Percil ganteng napa elek? Elek. Lho. Krungu Kuwi sampean. sing jawab lagi kene lho Mas, sing kono urung mbok takoni. Ora usah tak takoni kuwi kancane. Ngono maneh sing ngomong ganteng ning kono mau. Ah, rupane kaya kodhok ngono kok iso. Lah cenanan kodhok kucul ki jane kok Mas aku. Pokoke rumah saku ning kene iki wis matur nuwun banget aku ki. Nggih. Masamu Sawo. Nah. Kene iki kecamatane Sawo. Kecamatan Sawu. Mbah Lurah pun niki sedianten mriko Mbah Lurah sedanten. Oh, Nggih, lurah sak sawo. Ponorogo. Anu apa sawu. Mboten namung Sawo, lintune nggih wonten sedanten. Enten sing Niki saking badhe- jawine Sawu. Wonten niku Wonten. wonten. Dadi kok kabeh niki mangke kan mantun niki terus DP sedanten to Bos niki lurah-lurah niki mriki. Pancen DP wayangan. Napa? DP wayangan. Son horeg. Ya paling gak ya wayangan Ya dagelane wayangan. awak dhewe cak Sampeyan pertil iki kok ya nek melestarikan kebudayaan kita. Ngoten niki. Ngarum Lagi ngoten. kuncaraning bangsa gumantung ana ing luhuring budaya. Nah, kados kula kalih jenengan menika kalih adik kula Slentem niki Nggih. niki menghibur masyarakat. Piye to masyarakat bengi iki ora mikirne utang? Oh iya. Piye masyarakat iki bengi iki ora mikirne bank mekar? Ah. Iya. Ora mikirne cicilan FIF. Lah. Ben atine ayem ya tentrem atine ndelok wayang enek hiburane. Lagi ngoten Seneng-seneng Mas. bengi iki nganti direwangi gelar kloso, gelar plastik, gelar koran, gelar sak, ora apa-apa lungguh ning gelaran sak. Iya. Sing penting aja nganti kemulan sak. Soale tanggoku mulih wayangan ngene dikemuli sak, sesuke meteng. Masuk. Masuk. Sakidin. Oh, sakiten. Iya iya iya. Ning leres sak percil niku leres. Pripun? Dados piyai mirsani wayang niku rebute golek ati seneng. Leres. Lah mangke warga masyarakat Grogol menawi remen penggali otomatis sesuk-sesuk le nyambut gawe saya sregep mergo pikirane padang. Pres. Dengan doa yang kuat akhirnya asile warga masyarakat mriki ekonomi melimpah ruah Amin. sejahtera semua warga Amin. ing Grogol Amin. sedaya Amin. kemawon. Amin. Niku. Lah, Pancen leres. lek ngoten, berarti ning alim mriki kan kita harus kompak. Kompak, Satu sama lain. Dalang karo dagelan kudu kompak. Nggih. Dagelan karo yoga ya kudu kompak. Nah. Niki kalih sinden nggih kedah kompak. Harus Lagi kita ngoten. adalah cara wong babalan ini satu tim. Nah, harus saling Satu kesatuan. bersinergi. Lah, Bekerja sama. kerjar sarmar. Nah, Ora labu. Sampean sukses aku ya sukses, Lah. aku ora sukses sampean ya melu bubruk. Ora sukses, bubruk, Bos. jadi nak sing duwe robah, Sing isor ya kudu ngimbangi. nah, nak sing iso robah, Dhuwur gak obah ora keri. Terus niku pun wis tapane ngoten niku. Ning Nggih. kula cobi niki menika. Boleh, boleh. Mboten bebas. apa? Boleh. Sedanten Boleh, boleh. tenan ora? Tenan. Oh sampean kok gebreneng kok percil biaya. ini memang disuguhkan untuk semuanya, Mas. Awakmu tinggal pilih yang mana yang kamu Lah inginkan. jenengan ningali kriteria perempuan itu sing pripun? Napa? Jenengan lah ningali kriteria perempuan itu digo napa Ada diri? sinden-sinden ngeten. Yo iki. wajahe to. Pertama kan muka dhisik. Ayu porane saka muka. Sok sering salah kuwi.
stabil zaman Pakulitane. Kulit saiki di skincare wis nyeremumuh saiki. Body. Alah body rong duwe anak telu bombrot iku wis. Wis. Lah sampean saka segi Kalau apa? melihat wanita itu dilihat dari 4 kriteria, Pak. Lah, Apa? Ada 4 poin. poin. Wajah, dada, perut, bawah perut. Lah iki lho. Iya. Wajah. Ada 4 poin. Wajah itu ibarat kota Magetan. Makin dilihat makin bikin gregetan. Lah iki Wajah. lho. Itu kalau wajah. Ciri-ciri Makin turun ada yang namanya dada. dada. Apakah dada? Dada itu ibarat kota. Pundi? Kota Apa, Le? Surabaya. Surabaya. Kok iso Surabaya? Suka diraba tapi bikin berbahaya. Ah, iya. Iya. Iki lho. Ada yang perut. perut. Perut itu ibarat kota Semarang. Kok iso Semarang? Semakin mendekati area terlarang. Mergo ning perut ya. Perut. Ada Terus? bawah perut. Bawah perut. Bawah perut ibarat kota Sidoarjo. Kok iso? Sing terkenal lumpur lapindo. Sebelum bertempur dilap dulu biar tidak kendung. Weh. Niku kriteria Wanita. Lah awakmu apa kalau mungkin- saya laki-laki. kok Ampun jenengan niki khusus Mbah, iki gawe dhewe, Mbah. khusus apa? Iya, Pak. Laki-laki piye? Mbah Mudin Nuril. Mbah Nuril. Iya. Kayak Mbah Ustad. Nuril, Ustad, laki-laki khususnya Mbah Nuril. Mbah Nuril ngonoan ku anu wis Wis, padha ae lah ngono kuwi. Ki- Dadi lek piye? cara kriteria laki-laki yang seumur-umur Mbah Nuril niku kriteriane Sing hati-hati, jamaah akeh lho. Nah, iya. Betul menapa? Pun kula ngobrol mau. Niku kriteriane kotane Gorontalo. Maksudnya Kok iso Gorontalo? Gurung diapa-apane wis dilatih lu. Alah, Jadi tak aku woket, aku wis ngobrol karo dhek. Mbak niki aman Cak. Wah, apa Cak? Wis bolong. karo dhewe keluarga. Keluarga. Niki tok Arep sebin ngetes niki. kekompakan sinden Madangkara? Iya, boleh, enggak apa-apa. Boleh. Yang sini namanya siapa, Dek? Pengen tahu dulu. Tanya Tak kenal langsung. maka tak sayang. Namanya siapa cantik? Iya, selamat malam, saya Winong. Winong. Asli Iya, dari? aslinya Tulungagung. Oh, Tulungagung, Dok. Iya. Tulung aku. Apa? Awakmu mburi pasar kae? Iya, pasar ngentrong itu loh. Burine ta? Iya. Awakmu kok apal? Kok ngerti? Aku ngawuri padahal. Ngawur. Ngentrong gendok ya? Iya. Winong hobinya apa, Dek? Hobinya aku olahraga. Oh, fitness. Iya. Nge-gym? Iya. Oh ya, bagus. Iki menjaga kesehatan bocah iki. Ah. Dadi wedi loro-loro wedi bocah iki. Dadi Berarti menjaga sehat kesehatan. ya? Sehat. Rabi karo bocah iki mesti sehat selawase. Sip, Pak. Terima kasih Adik Winong. Nomor 2 Iya. namanya? Namanya siapa, Dek? Cantik. Saya Birgita Ayu. Oh, Gita Ayu. Oh, ini sing obat kae lho. Pil kita. Birgita, itu tuh pil kita. Birgita. Birgita Ayu. Birgita. Rumah dari mana, Dek? Kediri. Kediri. Heeh. Hobi, Dok? Renang. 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 Napasnya Kedalaman berapa? Kedalamannya 1 meter aja. Lho, sakmene iki Kowe ora renang, Dok, kowe kungkum. Lha apa nek renang saudel tok iki lho kok Mas aku. tapi kan mungkin baru pemula, Pak. Pemula. Oke. Pemula 1 meter dulu. Hobi renang pernapasan panjang. Panjang. Oke, umurnya dawa bocah iki. Namanya siapa? Amin. Yang 3, D. Anu to, Bos, rada anu ya, rada. Sampean sing kurang cetha. Rada Dadi cedak. tekoki lho, meneng ae degrek iki jane sinden piye jane iki. Bahasa tubuhmu itu kurang. Salam sik. Eh? Salam sik no. Assalamualaikum, Dok. Dok. Kurang nuwun. Bos, iki nih kita. Eh? Iki nih, perlu Kowe rada THT. cedak, Sindene sampean kowe THT Awakmu kuwi kurang lek kok komunikasi cara bicaramu kurang tajam. Ah. Jadi kuwi harus Tegas. pengucapan A I U E O-nya harus cetha. Ah. Selamat malam, Mbak. Baba. Bongko to kowe. Be, tiba-tiba. Baba. Lah iki kok sinden iso koyo ngene apa iso nyanyi bocah iki lho. Nah. Dak. Sampeyan kok rumah sakit. Opo terus Mas? Oh, iki kok ngenakane iki lho. Rora ditablek iki ketoke anu. Oh, nganggo setelan. Adik, Nduk, Cahayu. Iya, Kakak. Nganggo kode bareng. Tem, sing kiwa cablen ganti. Sing kiwa. Mau lho, tangan kiwa. Plek. Jiro lu. Takoni Dik, macar Dik. Adik, Dik. Baba. Ayo. Dadi ngene lho, iki ketoke iki sarape pedhot bocah iki ketok. Lah sampean lah muridnya Pak Purnomo iso dandani. Oh iya lho. iso. Iki dilus-lus tok iso. Nduk Cahayu. Iya, Kak. Ya coba balekne nah.
Apik lho Pak. Apik dengkul Nggo dolanan jajal takonono. Bar mbok benakno. Dek Cayu, namanya siapa cantik? Lebala. Urung banter iki mau. Lara cok. Gak melu-melu aku nek kuwi. Cindene nesu. Cindene tak getne nesu. Dek, Lah awakmu yo ngono kok. Iya, adik namanya Kak. siapa cantik? Dian. Dian. Iya. Oh, ya itu iki lho. Iki lho jenenge Dian Temi ya saiki iki lho jenenge. Dian mbake jenenge Temi lah diteluk Dian Temi. Oh, iki. embek. Dian adik Dian asli dari mana? Madiun. Madiun. Kesukaan? Pecel mesti. Makanan paling suka Oh, makan apa? makanan Lah, tepo. Tepo, seperti lontong itu ya? Iya. Waduh, Madiun tok ya tepo. Iya. Tepo. Ya. Tahunnya dibuntel ndok kae lho. Nggih, Kecap. tepo ya? Tepo Iya, tepo tepo. kecap apa tepo pecel? Tepo kecap, tepo pecel, tepo tahu. Tepo tahu Doyan itu suka kabeh. semuanya? Suka semuanya. Soto suka? Enggak, Oh, bakso? enggak suka. Yang enggak suka yang seperti ikan itu enggak suka ya, Dek? Enggak suka. Sing Oh, amis-amis gak seneng. Berarti ke keluargane ora men le. Sik to, Pak. Ora tau mangani Pak belas. Ya takonono. Iki wis sehat ra mungkin kolesterol bocah iki. Hobine apa? Oke, hobinya Kakak? Aku hobinya metu. Hmm? Metu. Masa enggak mlebu belas? Masa metu tok? Ya metu mlebu to kaya metu. Maksudnya keluar rumah. Heeh, Oh keluar iya rumah. referensi. Silaturahim. Silaturahmi. Oke, siap Adik. Iya. Terima kasih. Kang, mangane Koncone oke. mangane tepo mosok seneng metu. Yo bene. Ojo tak serigis tak tapuk Oh, iya, lambemu. Nomor sekawan paring asma sinten Ibu? Kula Ibu Sukesi. Ibu Sukesi. Mun gadah garwan apa dereng? Ha iki lho. Wis sampun gar-gar wong ngono. Lah ayu dhewe lho, Pak. Nggih. Hobinipun menika cara wong niku hobine niku nyentaki napa nyeneni napa mboten? Lek mau takon kok bener kabeh to iki. Lah jenengan kok malah apal kae sinden iki. Woi, nuwun sewu Ibu Kesi. Nggih. Wis dalem Tulungagung nggih. Tulungagung Mas Percil. Inji. Menika hobine sakniki napa? Sami napa mboten kali riyin? Kula sakniki hobi kula niku ingon-ingon kutut. Ngopeni kutut. Nggih. Burung, Pak. Manuk. Nggih. Inji. Menika kututipun lek enjing menika dimakmi napa nuwun? Dare napa kututipun menika? Mangane. Menawi enjing menika daharane kutut kula niku kroto. Kroto. Nggih. Aku lagi tumon. Kroto. Mangane apa tak percaya? Kroto. Oh. Aku lagi tumon kutut mangan kroto. Ora apa-apa. Iki krutute merengen cangkeme. Nuwun sewu aduk, Ibu Kesi, kutut menika daripun napa niku apa jenenge? Kroto. Kroto. Nak dalu menika kututipun tileme teng pundi? Tileme nggih teng anu Pagupon. Oh, Pagupon, omahe Doro. Dadi damel kutut. Nggih. Mergane kutute gudi dadi butuh Pak Gupon. Nggih. Menika kutut menika lek disentak ngoten mlungker napa mboten kutut jenengan menika? Kutut kula. Nggih. Nggih kadang-kadang layu. Woi, rungokno. Ha iya. Pancen aku kancane Walid tok. Pak, aku saya membayangkan lho Pak kutut ning pegupon mangane kroto terus mungker. Ya kuwi ora usah mbok pikir. Nek kutut kuwi ra kuwatir nadyan manggen ning pagupon, Lah mangane napa? kutut ora apa-apa. Lah napa? Mergo lek bengi sok-sok ya lek Bukesi turi kutut iki dolan dhewe dhek. Eh. Nek gupon liya, gupone Winong, Birgita. Kutute nakal. Oh, berarti kuwi termasuk perkutut omnivora sing nerutus. Iya. Terima kasih Bu Kesi. Kesukaan kutut menika. Sama-sama Cak Percil. Siap, Ning nganti Adik. kututmu tekan ngendi-ngendi tak ketok tenan. Iki piye ta jane? Borongane ora. Apa? Kuwi lho, rungokno kuwi lho. Apa? Olah kututmu tekan ngendi-ngendi ketok tenan. Aku du kutut aku bence kok. Menika ganti bence cilik. Menika ingkang nomor sekawan Nah, paring menika asma sinten? artisipun Madangkara. Oh, ngoten. Menika Iji. wulan ngajeng badhe siaran wonten RCTI ngoten. Lho, acara napa nun? Apa patroli? Sanjange RCTA. Apa kuwi? Radio cilik tanpa antena. Lah iya. Namanya siapa cantik? Halo, selamat malam. Bahasa Indonesia, Pak. Selamat malam. Mbok karepmu. Awakmu kudune sing halus karo. Lah ditoke namanya siapa cantiknya apa kok halo bel-belan apa Loh, karo aku? kita kan harus memberi salam dulu. Ya, Pertama ya. kan pambuka dibuka dengan salam. Ya. Ya. Namanya siapa cantik? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi Nggih sugeng dalu Cak Cen. Nggih, sugeng dalu. Sehat nggih? Nggih, sehat. Bang mriki nitih Nami- napa? Kula kalih lare-lare. Kalih sinten?
Lare wonten lare sekawan niku mriki. Oh, alah, Nuwun sewu paring asma sinten? Nek wae sampun dahar. Sampun. Wah, dahare kali napa? Kali kroto jenengan. Oh, nggih, Kroto. sami kali dalange nggih. Nggih, sami mawon. Berarti jenisnya sama nggih. Anu bos, iki desele ning ndi bos dipateni bos iki bocah iki. Lah kok omong ora mandek-mandek. Iki kulino dadi presenter. Jadi awakmu jangan sampai bingung sama dia. Adik. Nggih, Cak Cel pripun? Nggih, nggih, dalem sang putih nuwun sewu. Ha nggih, anu dek wau jenengan nitih napa? Bis. Bis? Bis. Bis gede napa bis 3/4? Bis gede mbak nerai dua jabung barang ning kono mau ya. Ya aja ngono to. Omahmu ku lho ndi? Kula Ngawi. Oh Ngawi. Ngawine pundi? Ya sanggon-nggon, sak senengku. Lek takon ra ngono kuwi. Lah pripun? Ngawi pundi kok ngawine pundi? Iki ngawine pundi? Wis anggon-nggon lho Pak jare. Pedam sang Ngawi. Pak, kesukaan makanan apa, Nduk Cahayu? Saya sukanya makan bakso. Sing paling disenengi apane Pak takono? Bakso. Kita gendeng bocah iki ya, Bos. Bakso nggih. Iya, bakso. Damel sosis napa mboten nuwun sewu? Bakso yang ada mie-nya, Mie, oh ya. ada sosisnya. Sosis. Terus nanti kalau dimakan metu kecap. Alah. Aku suka itu. Paten ono le bocah iki le. Sabar. Kuwi wong sumeh ya, Pak. Iya. Sumeh. Lah guyu terus ora wong gendeng kok. Cacel, Dalam Cacel suka sama bakso enggak? suka. Suka ada mie-nya enggak? Ada minyak dong. Aku punya ami loh. Jingan Ya, aja ditutuk nih nang. Nomor niku niki sing pojok. Ngomong Nggih. duwe pabrik mie bareng. Wah, ya iki, lah iki. Lah Iki. piyayine alusan, dasare mesam-mesem, Iya. sawangane tajam. Tajam. Nuwun sewu. Nggih, Mas Percil. Ije. Nggih. Hah? Lho. Napa to, Pak? Nuwun sewu. Dalemipun pundi? Dalemipun? Kula Sragen. Oh, Sragen. Nggih. Paring asma sinten, Mbak? Lia. Lia. Sragen Lia. Hobi makanan apa-apa nuwun sewu? Makanan sate. Sate. Sate Ya. napa nuwun sewu? Kambing. Kambing. Ampun kata-kata mangke nggih. Lho, Tonggo nyapa? kula mangan kata-kata melampahi ngeten nggih. Kuwi darah tinggi kakean. Ampun kata-kata niku maro sepah kula piyambak. Nggih, ampun kata-kata. Sedikit-sedikit mawon. Kuwi moro tuamu. Ini coba kita coba kekompakane nuwun sewu. Boleh, monggo. Iya coba. Arep kok kapake monggo. Oh nggih no, kula jeneng. Dinampak-nampake angsal niki. Ini Boleh. kita coba velocity bareng-bareng. Oke. Ya. Iya no, awake dhewe kok betul apa to, Bos? Boleh monggo. Oke. Iki TikToker kabeh cah iki. Niki nggih. Nggih. Sedanan sakit berarti. Nggih. Iki iso apa ora? Rasa bianteng kowe. Masaku. Mosok nganggo gong, Pak? Ora apa-apa, los. Jaranane. Larase iso. slendru lho, Pak. Ora apa-apa, los. Kari manis. Ya, nggih. Kurang manis tambah. Iya, oh tak. Kari manis. Oke, asik. Ala wayu iki wayu ya, bukan si wayu ya. Ala anake sapa? Bojoku ya gelem ngono lho. Loh, kekompakan. Kompak kok ya, Kekompak. ayo, Kari manis, kurang. Lah kurang ngeten, Mbak. Kurangi ngeten. Jadi, coba kamu yang nyanyi, kamu. Ini contoh ya. Kari manis. Kari manis. Kurang manis tambahi gula. Ngeten nggih. Coba nggih. Pamrong doan. Paham. Pokoke lak kari mriki kurangi ngeten. Manis mriki balik Tambahi. giling, Tambahi giling Gulone gulone ngene. Iya. Kari manis, kurang manis, nambahi gula. Wes. Dong riko mikir sing kuna. Alah, jajal kendange tung tak tung dang tung dang dung tak dung. Kari manis, kurang manis, nambahi gula. Wes. Dong riko mikir sing kuna.
ternyata bijinya 99. Luar biasa, tepuk tangan untuk Sinden. Kok tangannya mana Sinden sampun sakniki yoga. Yogane madhep rono. Lah sing nabuh sapa? Lambe kula. Sementing kendang. Lambe kula. Hadap mriko miring mriko. Balik. Sarang kita kekompakan karena kita kekompakan kamera lihat. Kamera lihat ke yoga. Madhep rono. Loh, ki yogane ganteng-ganteng. Oke, lah niku wis pasti. Oke. Iki sapa iki? Iki kok melu ndi? Langkonmu lho, Pak, langkonmu. Ayo. Kari manis. Sing madhep nanti no? Madhep mriko. Madhep penonton. Panas lem. Kersane penonton ngertos nek yogane jenengan niku ganteng-ganteng. Wek duwek senengamu ki joget ayo wek tang. Yo saiki kudu ngene iki. Ayo, Milenial. ayo. Yo, coba ya. Kari manis, kuryang manis. Weh, aja mbok nyereh sik. Ngene lho. Kari manis, kurang manis, nambahi gula. Mas gula itu karo gila-gila, oke? Saya coba kekompakan luar biasa. Ya. Kang Rajamala, ayo madhep rono. Ayo kabeh. Timbang dhewe lho kok. Ayo. Coba. Kari manis, kurang manis, nambahi gula. Luar biasa, tepuk tangannya mana untuk Yogo-Yogo. Wah, Yogo-Yogo bijine 99, kene 99 pimpinan, pimpinan. Pimpinane, ketuane. Ketua. Nyapa aku iki bose kok. Loh, Lah nggih. ya justru bosnya memberi contoh yang baik. Iki wis to? Mbok. Iki wis to? Lah wis diwakili wong loro ya wis. Masyarakat itu belum tahu kemampuan Anda pakai Velocity. Ndak boye. Para penonton kula kedah Velocity mboten? Nggih. Nyapa lho ibu-ibu ora. Seneng jere balaku ora. Ya tidak coba ibu-ibu itu sukanya TikTok. Pada mriki mawon betul. Ya lek kancaku kudune mbelo aku. Ibu-ibu kula Velocity napa mboten? Nyapa lho bubu. Mengikuti kemajuan zaman. Lah wis ora apa-apa nyeneng wong. Ngene wong to. Bisa kok nembang dhewe iso kok. Kencing manis. Tuh. Malah blarak-blarak. Lah mau padha kowe mau lho. Kari manis. Kari manis nyapa kencing manis. Aku sing ngarep ayo. Oke. Kari niku ngeten. Ora usah kok kandhano aku tak Kari apa. Aku manis, TikToker. kurang manis tambahi gula. Oh, iso ya. Kari. Hei. Ngene sik. Heh. Nyapa mbok unyerne sik. Ora ngene sik lho. Mboten. Urutane piye urutane? Urutane kene. Kari manis, kurang Kurang manis, nambahi gula. Ngene. Ngene. Oh ngene sik. Ngene terus ngene. Oh iya wae dadi ngene sik. Pak, warane sik Ngene karo- ta? Ngene terus. Hei. Lah, Keri iki golek ngene. oh ngene ta? Oh iya. Oke, siap. Lah aku kok ayo. Kari manis. Oh, alah macam. Iki musuh percil gendeng tenan aku ayo. Lah pripun permintaan ibu-ibu? Nggih ngoten nggih Bu. Nggih mboten iki Bu. Diterusne apa mboten? Lho terus. Nggih napa mboten Bu? Lah kowe nyapa lho. Aku mau apa kembaranmu to, Pak? Oh, nyapa. Pas ngono kuwi kok arep mirip. Iya. Ayo. Kari. Sik, konsentrasi ya. Ya, sabar le awake kudu sabar. Dia mau piye? Ngene sik. Kari manis, kurang manis. Kari manis. Alah, urung. Dereng. Urung kurang. Jarku ngene tuh robanatina. Kurang. Kurang. Manis nambahi gula. Asik wis ya, jajal. Tambah kenang-kenang. Alon-alon. Tuk tik dung tak tuk dik tuk tak tuk dik. Ayo. Ayo. Kari manis, kurang manis nambahi gula. Wes, Dong riko mikir sing kuna. asik. Alah, kowe Pripun Bu, saya no mboten? Saya mboten. Lek saya tahun ngarep dalange iki neh ya. Ya bener. Ora apa-apa, Kula pemasaran, ngambil setunggal. Boleh, Putih, berkita. kula manut jenengan, Ayo, manut jenengan. Berkita. Gini. Kari manis, kurang manis, nambahi gula. Wes, dong riko mikir sing guna. Asik. Iki bir kita, Dek Cahaya.
nembang sing enak nembang karo ya. Oke, Om. Masa Om? Mantu Ngawamu ki Mbah Kung gitu. Om, adik nembang apa? Nur sewu niki diaturi nembang napa Nur sewu, Mak Sang? Oh, Mantu bebas jenengan. panjenengan ngamur bawasisa. Syukur sing enek jogete gandeng jenengan keahliane nggih beksa. Oh. Bocah iki diajarin joget. Oh, nggih. Boleh seperti itu. Nggih, saged. Oh, dadi iki Duk, dipasrahne Saya. karo paling sampean. suka kamu nembang apa? Wes aku Pak Puh manut. Masa sing mburi nyidam jemblem lho awas Ini napa sing langgam-langgam napa sing Manut jenengan kula. Manut sampean. Sak kersa panjenengan. Ya sing alus dhisik. Sing alus Oh, gubuk sing asporo. alus, Nggih. gubuk Selindro asporo. nggih. Nggih. Selindro. Napa lestari mawon, Pak? Engko. Oh, oke. Apa ringko? Apa lagu sing paling luawas? Ayang-ayang sesuk tahun ngarep kok. Oke, gubuk kurang. asporo. Iki ambak ki Sinden Madangkara. Nggih. Ning yo nembang-nembang cara mbiyen yo pinter. Oh, napa? Ning aja diringi, pamane jenengan ngungkrum karo kuwi. Bila kamu iso. Oh, Iki saged. Mu Romai Rama, Mosok. ramari-mari deh. Mosok dong. Bisa. Bila kamu Bila kamu Di di sisihku. Bila kamu rasa nadamu loh. Bila kamu Bila kamu kurang mudun jarane iso. Kurang Dek, kurang Wis Dek. bener iso aku. Kurang Dek. Bila, Kurang Dek. bila kamu Bila kamu kurang bila kamu Bila kamu bila Sik tak dandanane sik. Rene Bir, kowe aja ngisi-ngisi Pripun, tak Pak? pamer-pamer. Pripun, Pak? Pripun, Pak? Ketoke apik lho. Dirungokne dikane. Iya, iya, iya. Bila kamu di sisihku, hati rasa sahdu. Salah. Ya, bisa. Rono. Bila kamu. Ya penak lho, Mbak. Bisa. Bila kamu. Bisa. bila kamu Bila kamu Kurang Dek. Kurang Dek. bila kamu Pak, kamu KDRT lho nak ngono kuwi. susah perkosaan Sabar. gregeten aku Pak. lagu iki lho selendro iki lho selendro Gubuk asmara. Ya. jajal Pak coba pengen roh aku jajal sak buka separo ya joget sing apik Dibawani sik. apa nih? iki dijajal jogete to jajal, oh, bos Siap, yang siap. liwat dang tondetang dung dung ding ding dung jogete ora ngono kuwi Lah piye nah? Ora ono to, Pak, karo bocah yen cilik. liwat aku kelingan gubuk kae Ya, Mas. biyen tak goler Tung gentak dlong. tak Dlong. Dlong. Ya. sing asik ayo. Saya. Oke. Rata dek. Oke. Yang lewat aku kelingan. Apa. Maju mundur. Yen maju liwat mundur. aku keli. Oh, ya. Gila. Tak dut. Asik. Ayo. Oh, dute maju. Ah, tak depne lurah sesuk ben nanggap. Ayo. Yang lewat aku kelingan. Iso. Gubuk kae. Loh. Yen Loh, tak saya. goleren. Anu, Bos. Amit. Napa? Iki bocah iki sokoke mati sisih ketoke. Mosok nemen aja nemen-nemen. Lah kowe enake, Mas. Lah tapi aja nemen-nemen aja seru-seru ngene aja Iki nemen-nemen. ketoke salah pilih iki. Kula sampe kutah kabeh ora kecer Iki lho wong wedok sing gampang salah milih ya wis diadepno lurah penak-penak. Lah kok malah madhep tukang bonang. Ayo. Sing alon-alon lho. Oh, iya, Alon iya, madhep iya, rono iya. mireng ngono lho. Ayo. Yen liwat aja banter-banter. Yen lewat aku kelingan. Lah yo penakno lho. Heeh. Gubuk kae. Pak saya suwe kok saya ngalih to, Pak. Contoh kolesterol kekadang ngeten iki, Bu. Sik, aku usul entuk ora? Pripun? Lek nggih contoh joget pancen Brigita kelemane nggih joget. Lah terus? Sing paling rajanya joget Pinten? malah Mbak Dian iki. Lah, iki malah iso iki. Iki. Ah. Iki pancen demben nih. Kok. Lah kok malah kaya dadi ulane toprak Wahyu Manggala to, Bos? Kaya toprak.
Kok ngesot. Iki mau sik gaya ning asline joget ya. Jogete saya iki. Kok sanggar bisa. Kula manut jenengan lho nggih. Oh tenan. Niki pun gledek lho setunggal niki. Lah Niki iya ampun gledek lho. Ngerti. Sanggar napa? Iso iki luwih apik iki. Ya, kowe contonan koyo Mbak Yu ngono lho. Ayo coba, Dek. Sikilmu ndi? Sikilmu lho. Lho iya tapi rono maju rono. Terus sampe nyelentak kuwi. Lah ora mbok omongi sing halus kok. Kendekan, malah koyanan mentok. Kamban. Sithik ae. Oh, Pak ora ono to, Pak. Pak, mulane dinggonke. Kowe aja oleh kendekan jogetmu ngene lho, Nduk. Akhir malah kok dadi anak Piye, piye? bebek. Ya dibenakno. Oh, iki rada maju sithik, iki sithik. Nah, tangane. Wis, ora wis. Bojomu Kurang ndelok. piye kuwi? Bokonge kurang piye? Ora kurang ki. Wis pas ngono kuwi. Sing tak tadi masuk ngono kae lho. Pak, Ora kurang ya apik wis. masa samono gak kurang? Enggak. Kur ngene kita Ora. ora. Ya, ora gak iso. enak lho. Ayo coba. Dek. Iya ya. Iya. Yen liwet aku keling. Loh, ndute kang walik. Walik. Dutmu maju. Tak dendang. Dut ngono lho. Iya. Tangannya wis bener. Ya, terus lagi. Iki lho, Bos. Latihan Tangane wong wedok lak gelange anyar yo ngene iki. Ape salaman ning ndi yu? Ning ndi? Ngenyek bar disemprotne kuwi ngawur. Oh, alah. Ayo Mas. masa yo mitasi. Yen liwet aku kelingan. Oh iya bener. Heeh. Iki rada apik ya niki. Apa saja? Heeh, bener. Kae Heeh, bener iki. Ndak. ambiyen Timbangane kuwi bener iki. leren. Tung tung dentak blong tak. Alah asik. Lho. Hop. Ngancing. Sik bro. Aduh, penak banget Mas. Gak kenal arek dingenekne. Gak mandek, Bos. Anu, Bos. Guru tari iki sing sabar. Ora sabar piye anak guru kaya ngene iki murid kaya ngene tak bacok ndase lho. Sampean sebagai Sing jiwa pendidik. halus. Iki bojone yang melu rene. Yos ben. Bener. Lah tapi klepet dol. Bojone melu kene kembaranku kae lho. Lah tapi klepet dol ya. Kancane sing ngelu lek kaya ngene iki. Tapi apik to? Apik, tapi kan ngedolen awakmu yu. Sebagai jiwa pendidik kuwi kalau bertutur kata dalam mengajari itu harus halus. Wis ora iso halus-halusan aku. Wong kaya ngene. Wis gak iso. Monggo. Gak kena, Bos, gak kena iki. Lah kena. Gak kena iki. Lagi saya parah no mau. Lah sapa liyane ora enek lho. Ya Pak dikentek. Bang aja ngawi lho, ngawi murat-marit malah niki. Lagi didian iki bir kita. Tak tayub ya, Nduk. Oke. Marit. Eh. Apa arut. Ya diomongne semonggo para kadang pratangga. Gubuk asmara. Kawiwitan. Arut. Ya. Iya. Tak pernah ucap hello pergi kau melambai. Harimau. Harimau. Tak pernah ucap hancur hatinya bersepat. Duduk Malaysia. Harimau. Harimau Melayu. Yeay.
Garapane yo penak ya, Pak. Apik. Tak percaya ngangge blangkon kuwi puantes lho tak. Lek prei melu madang karaca tak. Kok mondol. Kula tak ngaten iki mawon.